Lho, Mas, jenengan iku lak gayu to. Nggih to? Berarti caket kali gen Mbah Mursidi. Nggih caket. Tapi iki kok ra di caket to? Nggih mlebet. Jenengan kaya-kaya nang pinggir dalan lho. Nggih, nggih. Kok liwat mriko kapan-kapan tak pinarak kowe. Nggih, nang ten dipune. Ha, sing ten dipune nggih. Kowe depo cedak tower niko to? Ha, kula niku pergi ikuti Mbah Mursidi. Nah niku suarane gedhe apik, tergene sak lucu lho anggere. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niku Mbah Mursidi nggih to. Ha, mugi tetep sehat ya Mbah Ipun nggih. Niku pun sulai-sulai putrane. Oh nggih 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 putrane. Mugi jenengan mugi sehat nggih Pak nggih, keluarga nggih sehat. Kula juga akan tunggu dinunggu nggih. Sehat niku penting. Jadi ibadah enak, bu kerja enak, entek, bu wisata enak, bu popo enak, gih. Nah, yang penting nak sehat tu. Ojo bu maksiat. Juga, juga, cocok.